bareng. Tak tinggal lho mergo aku 3 jangkah kene kan wis 7 jangkah. Tinggalan ning mburi batinku iki Victory ning ndi to batange. Kok batang? Tibake dadi batang tenan kepithuk ngomong ngono cermet tok. Aku ki ngene-ngene ayo pengrawit. Dadi ngomongi ramoku ki aku kira upama bulan yo tudurit. Kuwi ora jangan rada oke. Nah, saya pipel rakep. berarti mulang ati ya. Akhirnya Lucu loh ini. Ini nek nang kampus, ini kan mahasiswa aku ya. Kowe iki anggere ngetokne aku medhun kok kendaraane kalau aku banter to mlaku. Ya aku sikil kok dawa ngono. Bocah iki ngetokne aku ning ndi. lek koyo duba-duba. Tiba-tiba ya apa? Lah yo ngene persis to. Lah niku kepithuk to Mas akhirnya nggih hampir carane ben ora kepithuk tak taleni balon udara kae. Tapi yo kegedean balon akhirnya munggul. Dadi gak mulih. Heeh. Terus ngene tak kekrek neh akhirnya tak gendong. Wis serba salah to Mas ditinggal kepithuk. Terus ngono dikai balon yang munggul tak gendong. Tak gendong aku dicetok sapa iki tukang kendang iki. Lho, Mbak Hani badhe tanggapan heeh Mas kok nggawa kire. Aku ora yo kewirangan aku. Kire bagus sing ngene kok kire. Bagus. Amat kire. Kire ngandaraken apa? Nggih, monggo dikancani kuwi sing gayan ngene modelane. Apa lagu Wonten pamundutan apa mboten? Saking Bapak Ibu sedaya. Mau aja dipleroki kalian iki wonten nawala. Napa, Mas? Bangkon. Kula Mayor Laut Agus Yuliano wae iki tanggoku dhewe. Ngaturaken sugeng ngayewaje bersih desa nggih. Kagem masyarakat desa Ngliman tambah ayem tentrem amin gemari pawon Cinawi. Nggih matur nuwun. Nyuwun tembang pepiling dan nganjuk merangani matur nuwun. Pepiling sami kados Bobo Carik kala wau nggih. Niki sing rame-rame sing gaeng-gaeng sik. Oke, Nggih. Kita sing kuliah. Randa kembang pripun? Keplik, randa kempling. Nek kemplake gede lagi ganti cilik. Keplik. Nah, rondo kempling. Randa ki nek gedhe berarti. Oh, nek cilik. Tumpak yo nek gede. Oh, nek cilik. Tumpak cilik. Tumpak ono. Wah ono. Pentole nek gedhe lho ya. Nek cilik. Pentol cilik. Aku seneng bapak pentol. Pentol iki cilik satu. Ayo ngaturin apa? Monggo. Lah ku mau Jadi kuwi Rondo kempling. beh. ketahui suara Maya kok lalen. Kawan kok kayak tenang. Iya iya. Rondo. Itu dalu Om Dalu. Om Dalu. Oh, jangan. Alah apa kita tinggal. Oke. Coba udah. Tor ngeten diani Mas Victor. Jadi Ngliman ini memang penuh dengan kejaba warga mriki sering mengadakan dosi desa wayangan. Ning warga mriki yo ngerti paham kesenian. Oh, contohnya Kados wau bawa perangkat pokoknya dihani lho sing dene nyuwun enten dihani. Oh ya, siap. dituruti. Pengendang mawon nggih nyuwun pengendang jaiponge pokoke diipan. Wah, wis badani tenan. Nah, sak Kediri Tulungagung Blitar Nganjuk liyane Mas Ipan ngrene. Rumpuk Mbak. Tendangan kita keperutuk. Mangki wis duwe pacar apa ora, Lah tekone dhewe kok. Buruk. Loh, piye. Jomblo jumol-kolo. Jomblo kabeh kuwi sampeyan. Jomblo kabeh. Sing gak jomblo perfektor. Rondo kempling. Dados. Dados, yo. Pulau
Bose talon-talon. Iya, iya. Ya yo kok marah yo. Kendel. Oh, Tobel. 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 Dan Kartik dayane piye? Wah, jalan luar ya. Iki lah orang grup BBGDLG ya. Sik, apa? BBGDLG. GDLI lho. Jenengmu. Itu berapa enak iki? Yo. Awan-awan. Semua blodong nang pasar paen. Perawan rodo. Lu mau perang kayak jale cakon nono. Pas buat ditabui lho. Hah? Oh, berani ning kok. Benar ini jajalnya kalian ini. Awan-awan tunggu blodong nang pasar. Yang ini iki lho, jane ra niat nyambut gawe yang ini iki potong 75. Piro? 75. Kok kene bayaran selawe ya 75. Men, berarti men. Sesuk nyarutang. Yo, kok nyaur utang belum? Satu nyadur. Ya, terima kasih Diani. Mereka makan ngono. Oke, Mas Dadang. Arep tak pajang ngono. Mau dipajang ya. Ah, ngaturnya siapa nih, Mas? Sapa ya? Sawo ya. Bapak ki jangan ngasih turun. Anggun apa yai apa berdua? Aku manut berdua ya apa-apa, coba.
anu wae sik, anggun sik. Nah, Dari ayi. oke. Ya. Sepotnya ngomong mana sepotnya. Oke. Yo. Selamat malam Oki. Vita. Sampean anu semester berapa? Aku semester piro yo? 14. 14.